Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Ya 31 An Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenis wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa dingerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab. Sapa ila syuhu calon wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. Layar ifu ora ngerti kodroha ing kadare afia sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misale wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Beli sikil lelek ya penting. Kalau dibodekno barang serabut dilanggar kena aku mlaku ya penting. Kalau di salon barang aneh-aneh sikil lelek kok to. Di salon nang kena aku mlaku. Kena ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya nopo. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodroh ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jamae wong lara ya ilas ahli saqob kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodroh ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tani ati teng dunya nerangno tauhid niku kalimat niku sampean balin malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa biditihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kalau riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati itu dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazimnya lazim ya gak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'a dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh jenengane kita kuno.
Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Reng takoki. Iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang, medhit berarti. Medhit. Rega efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti ke dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Jadi uang milih nisab larang itu mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetep dadine iku medhit. Kulo rong tau debat mbek wong kalah, kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampai saya tak bedai. Ini penting kalau terang. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya pernah cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas pinter ini kelas kalian. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Ngeten bisa dirungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapalo kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan wolak-walik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud, terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi. Kayak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama basor kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Maknawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk masdar napa? Karek bentuk napa? Masdar kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kok nak tau hitung papat kok orang di swarga mau dibiji malaikat iki. Taman saiki tak bedheki. Jare Said Robdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengiran. Tapi baru kayak wali aneh itu luwih mukhal. Kalau balen mana? Wali aneh itu luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengiran. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Robdan Al-Buti. Karena kula itu termasuk wong parek pengiran. Jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku rasa itu ya roh pengiran. Jadi tak anggap saiki kok iya saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang ke ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono botenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, tenan kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu
garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikakno murite. Paham ya? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim pun termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Kok buyut-buyut kula marisi bojone, napa? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone. Ora ada. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha wong Madura patut terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Papat asal payu ono sing gelem terus. Ya agak kira